Sukses selalu kagem panjenengan yang baru hadir khususipun kagem tim kreator Mas Igal. Sugeng rawuh, sukses selalu. Sesingga kepengen pakai awe goyang bareng goyang egolane goyang ambiar karian Singo Budoyo. Pokoknya sukses selalu. Pengen joget bareng kalian Singo Budoyo monggo kerso. Pokoknya kita selalu jaga keamanan kenyamanan. Ojo nganti ono insiden yang tidak diinginkan. Ono peringatan keras. Yo, Singo Budoyo dijus biar mantap jajos. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku sulatan supaya dadi ulul albab. Ojo murid iku suul adab supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus Yuk kumpul. iku limo tingamal terus kang niku husnudane marang guru tinggal lakune kang niku husnudane marang guru tinggal lakune kang niku husnudane marang guru tinggal lakune kapindo nglakoni perintah saking gurune ikhlas manah. Kapindo nglakoni perintah saking gurune ikhlas manah. Sagine ora basiat iku anut ing hukum syariat. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Sifate murid Ingkang bagus iku lima dina merdero terus Aldi iku husnudane Angkang urara tinggal lakune Aldi iku husnudane marang guru tinggal lakune Aldi iku husnudane marang guru tinggal lakune. Oke pidanu tinggal cegahan saking guru awe pituturan. Kaping telu tinggal cegahan saking guru newe pituturan. Kaping papat hormat gurune. Kaping limo dongaaken bagusane. Kaping papat
husnudane marang guru tinggal lagune ihek iku husnudane marang guru